Hadirin sedaya kami mulya, dadi nggih ayat kursi niku buya medun ring alam donya kangge napa? Kangge tolak blai. Nek sampean waca esuk selamat sampai sore sampean. Nek sampean waca sore insyaallah selamat sampai esuk. Nek sampean waca esuk sore apa maneh macane ping telu jenengan gak bakal Hadirin sedaya kami mulya, wonten kitab sing kula waca teng Radio Persada jam kedua. Niku kitab Mroses Donga. Kitab Syamsul Ma'arif Kubro. Bongkar pasang donga. Di antarane wonten cerita sing cara Jawane ngeten. Sapane wong sing nalikane malam siji ulan suro. Sopane wong sing nalikane malam siji ulan suro gelem ndonga lantaran maca ayat kursi ping jumlahe dina setahun. Pira bu dina setahun? 360. Temen wong mau bakal diparingi Gusti Allah selamat setahun, gak bakal kecelakaan, gak bakal wonten kena bencana macem-macem, termasuk penyakit sing angel-angel tambanane. Jenengan setahun dijogo Gusti Allah. Nek sampean gelem maca ayat kursi pas nalikane malam siji ulan suro ping jumlahe dina setahun 360. Sampeyan waca ten sedaya kitab Mujarrabat lak wonten ngoten kados Mujarrabat Ad-Dairabi bab ayat kursi. Kayak napa Bu? Pak suwe Pak. Le nek diwaca niku mboten sampai setengah jam. Nek diwaca arang-arang mboten sampai sak jam. Mosok ya wiritan sak jam gak betah, ngerakal sedina betah kok. Bu, dieling-eling pumpung badhe kliwatan benjing nek wis mari gek dikandani ketinggalan. Soale napa to? Ayat kursi didono ring alam donya. Niki mboten kangge hukum mboten. Ayat kursi didono ring alam donya niki kangge napa Pak? Kangge donga slamet. Cocok ceritane nalikane Gusti Allah ditantang kalian iblis. Nalikane iblis diusir Gusti Allah. Iblis ini diusir gara-gara nopo? Diusir saking swarga gara-gara sombong. Gusti Allah muring-muring datang malaikat Azazil. Iblis sih. Awakmu sak anak turun nublek gedhuwek tiba tumlek bakal tak lebokno neraka sedaya. Kek napa? Iblis yang diusir mengkerik. Gusti Allah, kula ngerti nek gara-gara Nabi Adam kula sampean usir king swarga. Sampeyan titeni Gusti Allah benjing Nabi Adam sak anak turune enggak pecak cegat teko ngarep teko nguri. Teko dhuwur, teko ngisor, teko kanan, teko kiri, gak kira ana anakan menungso sing kelakuane apik. Gak kira ana anakan menungso sing iso mati Islam. Buktikan nek gak percaya. Lak ngoten ten Al-Qur'ane la ahtanikannahum ajmain. An aimanihim wa samailihim sak piturute. Gusti Allah ditantang iblis kados mekaten terus gak kira ana muslimat sing mati Islam. Kek nopo? Gusti Allah ngedono ayat kursi. Soale nopo? Iblis medun ring bumi iki buya. Niki ndoleki setan sing pinter-pinter, sing cerdas-cerdas ditatar, dididik, diulangi sampai dadi profesor doktor setan. Profesor doktor setan ini ditugasno nopo Pak?
di karantina, mboten didono ring alam donya, didono khusus. Nek ana napa? Nek ana wong Islam ape mati, Bu, nek sana ape badhe pejah benjing sing budho mboten setan biasa lho, profesor doktor setan. Tugasnya namung siji, napa kek napa sagete sampean matine mati kafir. Masya Allah, nikmatine mati kafir, harapan masuk surga tidak ada. Bermiliat-miliat tahun sampean akan di neraka. Asal sampean matine sek mati Islam nggawa iman, senajan nakalo kaya opo masih ada harapan masuk surga. Pak, lados pundi? Ojo kuatir. Gusti Allah ngedono ayat kursi. Ayat kursi didono ring alam donya. Dadi ngeten nggih, benjing nek sampean badhe pejah, Bu. Sing nggodha mboten setan biasa, profesor doktor setan. Kek napa sagete sampean mati kafir? Lah profesor doktor setan mboten nenten sing diwedeni. Disun mata kaji gak gubris. Ditumbali gak gugu, gak ana sing diwedeni. Sing diwedeni namung siji, apa itu? Ayat kursi. Sinten sing apal ayat kursi, benjine ape mati, profesor doktor setan teko gak ana gunane. Kadek sampean gak apal ayat kursi, Bu, benjine sampean badhe mati, profesor doktor setan teko cekel bun-bunane cek tekek mati kafir temen sampean. Tapi nek jenengan apal ayat kursi, profesor doktor setan teko ngarep kena sinar ayat kursi lap kobong wetenge nyes, aduh melayu. Teko kanan samber nyes, aduh amblas. Sampeyan dijogo kalian Gusti Allah lantaran ayat kursi sing apal-apalno. Bu, pun apal ayat kursi? Awas kate gak apal diapalno. Supaya gak mati kafir carane kaya apa, Pak? Bu, ojo pisan-pisan sampeyan gak apal ayat kursi. Hadirin sedaya kami mulya, dadi nggih ayat kursi niku buya medun ring alam donya kangge napa? Kangge tolak blai. Nek sampean waca esuk, selamat sampean sore sampean. Nek sampean waca sore, insyaallah selamat sampai esuk. Nek sampean waca esuk sore apa maneh macane ping telu jenengan gak bakal kecelakaan, gak bakal kemalingan, gak bakal kerepotan. Lho kek napa? Pak, kek napa nek diwaca luwih akeh terserah. Nek iso paling saithik ping 3 bahkan diceritakno ten kitab-kitab sing kula waca. Nek jenengan waca esuk jenengan gak kira mati sampai sore. Jenengan waca sore gak kira mati sampai esuk. Nek jenengan gelem maca ayat kursi esuk sore gak mati-mati lho. Kurang penak. Pak nek wayahe mati kaya apa, Pak? Kelalen gak maca. Jare malaikat, "Lho, Mbak kok mati, Mbak?" Waduh geblok kelalen gak maca. Kapok.